Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wa salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina wa maulana Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah amma ba'da la hawla wa la quwata illa billah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Para masyayikh, para kiai, wabil khusus daya pengasuh khudamai hadzal ma'had Pondok Pesantren Gedong Sari Prambon, sedaya putra wayah simbah Kiai Mustajab ingkang kawula mulyakaken, sedaya para hadirin hadirat saking pejabat pemerintah baik sipil, TNI, Polri, lan sedaya bolo-bolo mutaharijin, mutaharijat Pondok Pesantren Gedong Sari. Alhamdulillah wonten dalu punika kita saged sareng-sareng dipun takdir kaliyan Allah Subhanahu wa taala nderekaken tabarruk, nderekaken ngalap berkah, ngalap istifadah, ngalap ziyadah wonten khole para sesepuh wabil khusus simbah Yai Mustajab. Mugi-mugi sedaya harapan pasuwunan kita, ajeng-ajeng kita estu-estu dipun ijabahi kaliyan Allah bijahi wa karamati wa haqqi Mbah Yai Mustajab wa jami'i man intasabi ilaih. Lan mugi-mugi estu-estu pondok ingkang dipun tilaraken simbah Yai menika estu-estu saged lestari, saged nidhom, lan bolo-bolo sing do ngaji wonten Pondok Gedong Sari niki estu-estu dipun bikak manahe, dipun futuh kaliyan Allah Subhanahu wa taala pikantuk ilmu-ilmu sing manfaat, sing barokah, ilmu-ilmu sing estu-estu ndadosaken bolo-bolo niki dados lare sing kagungan ajrih wedhus kaliyan Allah Subhanahu wa taala. Sejatose kagem acara khol menika kula sampun matur wong sawangsul dhateng bolo-bolo ingkang sami dolan boten griya. Sampeyan golek sing sepuh, Pak. Sampeyan golek sing sepuh, aja tuman, aja biasa nyeluk sing enom kanggo acara-acara sesakral khaule para masyayikh. Nenek khole awak mumot, aku gelem teko sajane. Artine ikhlas ngono lho, Nek sing dikholi Gus Hak, aku iku ya siap ngono lho. Sampeyan rencanane kapan, jaluke kapan, insyaallah kak jadwalno. Tapi nek khole Mbah Yai iku bahaya. Lagian kebutuhan kita ini sebetulnya dalam acara-acara semacam ini, entah itu khol, haflah, acara apapun yang bersifat kepondok pesantrenan, yang ini adalah merupakan acara baku bagi pondok-pondok pesantren menika estu-estu kedah piantun-piantun sing dawuhe menika tandes, dawuhe menika estu-estu landhep dumugi manah kita sedaya. Kula niku tasik kala wingi, kala wingi napa kala wau nggih, ningali statuse setunggaling gawagi saking Lirboyo, putra simbah Yai Sahib Bisri saking Denanyar tapi dipek mantu Lirboyo sing jenenge Gus Muid, nggawe status statmene Hamdun Al-Qasar. Hamdun Al-Qasar menika merupakan Qudwatil Mulamatiyah, satu pemimpin imam thariqah Mulamatiyah. Suatu ketika Hamdun Al-Qasar menika dipun suni pirsa kaliyan santrine, ditangkleti kali santrine, magalamus mahalu mabalu kalamis salaf anfa'u min kalamina. Ma balu kalami salaf anfa'u min kalamina. Kenapa kiai-kiai dulu itu, guru-guru kita menika gak patek iso pidato, gak ahli pidato, tapi dawuh-dawuhe panjenengan-panjenengan para mutaharrijin, panjenengan-panjenengan para santri menika tasih emut lan nganggep dawuh-dawuh niki penting banget. Dawuh-dawuh beliau itu benar-benar mampu mengantarkan kita menjadi pribadi yang lebih baik. Hari ini kita temukan berapa banyak orang yang memang ahli pidato, ahli khutbah, ahli omong sing luar biasa. Tapi manfaatnya gak ono. Artinya manfaatnya gak ada itu asarnya. Nopo nggih? Labete utawa dampak positifnya itu tidak bisa dirasakan dengan baik. Dipun jawab kalian Hamdun Al-Qassar. Niki statusnya Gus Muid. Tapi kula nggih pun apal rodok suwi, pun nate maca kitabe kula. Beliau jawab bahwa li'annahum takallamu li'izzil Islam wa najatin nufus wa ridhar Rahman. Karena beliau, para guru-guru kita, para masyayikh kita, dalam dawuh-dawuhnya beliau berkenan dawuh, beliau berkenan nasihati santri, mengarahkan santri itu murni tujuannya izzil Islam wal muslimin. Katakan bagaimana orang Islam, bagaimana agama Islam ini benar-benar luhur, benar-benar berjaya. Wa najatin nufus, dan tujuan utama beliau dawuh itu supaya beliau sendiri dan semua orang yang mendengar apa yang beliau sampaikan benar-benar selamat di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Wa Rahman, dan beliau dawuh itu semata-mata hanya karena mencari ridhone Allah Subhanahu wa taala. Niku wong biyen. Wong biyen, kiai kuno. Wa nahnu, hale utawi kita, natakallam li izzin nufus wa talabid dunya wa ridal khalqi. Lah, kita hari ini jenengan nyeluk kiai, apa maneh kiai ini setengah-setengah kaya kula. Niku tujuan utamanya adalah kenapa saya harus ngomong ya supaya rodok terkenal. Li izzin nufus, supaya orang tahu bahwa kula niku rodok ngalim loh, Pak. Supaya wong ngerti nek aku ki anak kiai loh, Pak. Supaya orang ngerti bahwa saya ini ahli ngaji loh, Pak. Saya ini orang baik loh, Pak. Saya ini begini, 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 begini. Yang semuanya patah, yang semuanya gagal hanya karena merasa tadi itu. Sama ini wong apik ngerasa apik ngono tok wis patah. Sama niku wong bener ngerasa bener ngono tok wis patah. Dan yang kedua lebih membahayakan lagi. Wa talabid dunya. Kiai diceluk, diundang kon pidato. Duit kuwi, Pak. Ya kecuali sing ngundang Gus Hak, masalah. Ono ngrepoti tok. Tapi normalnya undangan itu ya ono berkate, ya ono barokahe, ya ono sangune. Nah, lah ini sudah sangat beda sekali. Padahal itu bahaya. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengatakan, inna akhwafa ma akhafu alaikum kullu munafikin alimil lisan. Inna akhwafa ma akhafu alaikum kullu munafikin alimil lisan. Yang paling saya khawatirkan bisa membuat umat saya ini kemudian terlalu jauh dari apa yang saya harapkan ketika dipimpin oleh kiai-kiai, oleh tokoh-tokoh sing munafik. Artinya munafik itu adalah orang yang zahirnya baik tapi sebetulnya jauh dari kata baik perilaku dan batiniahnya, tapi alimil lisan. Saemut kula di beberapa syarah, misalnya kados Imam Munawi itu ngomentari ai kasiri ilmi lisan tapi jahilil qalbi wal amal. Jadi menyikapi. Kiai yang paling ditakuti oleh Kanjeng Nabi itu adalah كل منافق عليم اللسان. Imam Munawi mengatakan أي كثير علم اللسان tapi جاهل القلب والعمل. Pancen pinter pidato. Lah niku kula mlebu niku. Tapi جاهل القلب والعمل lebih mlebu malih. Lebih masuk lagi. Manah-manai as-salafus salih sama sekali tidak kita miliki. Karakter-karakter pembawaan ulama-ulama terdahulu itu sama sekali tidak kita miliki. Apalagi amaliyah-amaliyah zahiriyah, amaliyah-amaliyah yaumiyah yang beliau lakukan, wadifah-wadifah para masyayikh-masyayikh terdahulu yang selalu beliau lakukan, jauh, Pak, jauh, boten bandingan, Pak. طلب الدنيا. Sing terakhir ورضا الخلق. Ngomong itu super hati-hati, bukan karena takut kalau ini berakibat fatal di hadapan Allah Subhanahu wa Taala, tapi khawatir gak diundang maneh, khawatir dibully, khawatir dicemooh, khawatir tidak disukai orang, khawatir kemudian tidak ada orang yang tertarik dan lain sebagainya. Dibully, Pak. Mboten mungkin. Di antara adalah satu kesombongan bagi kita siapapun orangnya kemudian merasa layak untuk tidak dicibir oleh orang lain. Apa maneh DPR, apa maneh DPR mek DPR daerah. لا إله إلا الله. Tenan, artinya sebuah kesombongan luar biasa. Misalnya koyok Gus Hak ini merasa bahwa kerja kerasnya kemudian layak untuk tidak dikritik, tidak dinasehati, atau bahkan tidak dibully. Wes toh, kita ini berusaha menjadi orang sebaik apapun, jangan harap untuk kemudian akan lolos dari bulian orang. Ketika jenengan punya perasaan bahwa jenengan sudah melakukan segala sesuatu untuk tidak dirasani wong, mungguh kuwi wis sombong. وما أحد من ألسن الناس سلم ولو أنه ذاك النبي المطهر. Tidak ada satupun orang akan selamat dari gunjingan orang lain, dari cemoohan orang lain, walaupun ولو أنه ذاك النبي المطهر, walaupun beliau adalah nabi, seorang rasul bahkan, yang hatinya, perilakunya, langkah-langkahnya benar-benar sudah ditata oleh Allah Subhanahu wa Taala. Nabi pun tidak lepas dari cemoohan orang. Apa maneh mek trimo apa Kapolsek, Wakapolres ini, Kapolres apa Wakapolres? Wakapolres. Eh? Wakapolres. Wakapolres. Oh, tenang mawon, Pak, jenengan dilokne tiyang tenang mawon. Kewajiban kita jadi orang itu hanya berusaha sebaik mungkin. Bagaimana tanggapan orang itu sudah tidak lagi menjadi penting bagi kita. Yang penting bagaimana apa, Pak? Dalam monggo, kula nggih saya mawon. Padha wae, wong apa jenenge? Ora arep dangdutan lho. Pak Wakapolres misalnya atau siapapun, kewajibannya adalah bekerja semaksimal mungkin dalam rangka mensyukuri nikmat Allah Subhanahu wa Taala yang telah membuat Anda berada di titik ini hari ini. وكذلك sampean kabeh kuwi bolo-bolo mutaharrijin. Sampean dalu niki sowan mriki kan dalam rangka syukur, matur suwun. Matur suwun kepada guru-guru kita, kepada almarhumin. Itu saja. Mengingat Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam mengatakan إذا أسدى إليكم معروفا من أسدى إليكم معروفا فكافئوه من أسدى إليكم معروفا فكافئوه. Ada beberapa riwayat mengatakan من صنع إليكم معروفا فكافئوه. Kalau memang ada orang berbuat baik pada kita, maka kewajiban kita harus membalasnya semaksimal mungkin. فإن لم تجدوا ما تكافئوه فادعوا له. Fad'u lahu fa illam tajidu ma tukafi'uhu fad'u lahu. Lah, ini masalahnya yang berbuat baik kepada kita adalah guru kita, orang tua kita, abu ruh kita. Bagaimana cara kita untuk membalas beliau-beliau itu? Tidak mungkin ada di antara kita punya kesempatan untuk membalas jasa orang-orang tua kita terhadap kita, apalagi guru-guru kita. Boten mungkin. Maka tidak ada yang bisa kita lakukan kecuali mencoba untuk mendoakan, mencoba untuk mendoakan, menjaga, nguri-nguri apa yang menjadi cita-cita para guru-guru kita, para orang tua kita. Nggih, contohnya nggih pondok ini tanggung jawab jenengan sedaya para alumni. Hayatu hadzal ma'had wa mamatuhu bi aidikum. Keberlangsungan Pondok Pesantren Gedong Sari Nganjuk ini semuanya berada di tangan panjenengan para alumni. Selama panjenengan masih memiliki perhatian, selama panjenengan masih berkenan untuk mengirimkan putra-putri panjenengan ke pondok ini, insya Allah apa yang menjadi turas, apa yang menjadi warisan daripada para masyayikh dan kebanggaan para masyayikh terdahulu, insya Allah akan terjaga. Oke, sedanten nyumanggaaken panjenengan. Itu satu di antara tujuan kita napa namine sowan nalika haul-haul ngeten iki. Kula nggih mirengaken duka sinten sing ndhawuhaken. Ya kadang-kadang alumni wis 2 tahun pisan ngono ya ana repote ora teko. Ha, meniku pancen alumni bejat pancen. Alumni ruwet niku. Nggih di atas pekok niku. Pekok iku goblok, Pak, bodoh. Sing rada angel tambanan, tapi nek wis bejat iku ruwet, Pak. Artinya hakikatul khidmah menika, natijatul khidmah menika mailul qulub. Kata Abdullah Al-Ahrar, seorang pemimpin thariqah Naqsyabandiyah, beliau mengatakan bahwa kesiapan kita untuk berkhidmah kepada guru-guru kita itu diawali rasa cinta kita kepada beliau-beliau. Li'annal qulub jubilat bi ihsani man ahsana ilaiha, karena hati kita itu memang didesain oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mencintai, menyayangi, dan dalam cinta dan sayang kita ini siap untuk berkorban kepada siapapun yang kita anggap melakukan hal baik kepada kita. Jadi mot, kowe nek sak pengen maju maneh, pokok nek awakmu yo dianggap kabeh wong-wong iku wis akeh ihsane. Wong-wong ora usah mok kampanye nih, mesti panggah milih awakmu. Tapi nek ora tau ihsan, yo piye ya eh? Lho, pancen wis ngono kuwi, li anal qulub iku jubilat ala hubbiman ahsana ilaiha. Memang kuwi wis gawan, Pak, gawan. Makanya kula selalu ngomong bahwa santri itu harus berdaya, santri itu harus berjaya, santri itu kudu gagah. Mergo awake dhewe dadi santri duwe tangga dilalah kersane Allah Subhanahu wa taala gak patek duwe. Lemah dalam segala hal, khususnya terkait masalah ekonomi. Kemudian dia juga punya tetangga selain kita, ora santri, kok ekonominya cukup, ini bahaya, Pak. Dan dia menjadi pribadi yang suka menolong tetangga yang lemah tadi. Maka mindsetnya sewaktu-waktu misalnya ya ini, kowe nyawang anak tanggamu sing melas mau iku wayahe ngaji, wayahe mondok, mau bisiki, "Pak, anakmu wis mulai gede, pondokno." Lah, awakmu ket mbiyen ora tau ngewangi kok, mergo awakmu nasibmu dhewe gak jelas piye carane ngewangi. Tangga sing duduk santri, memang bukan santri, ora tertarik blas kambek pondok, bendina ngewangi terus ngomongi, "Anakmu iki kon nyambut gawe, anakmu iki kon lunga, anakmu iki kon ning ndi, anakmu kon sekolah, kon nyapo, kon nyapo." Manut ndi jajal? Manut santri apa manut tanggane sing bendina ngewangi? Makanya kalau teng pundi-pundi matur, santri kudu rodok gagah, rodok. Rodok itu artinya ya pokoknya sekira nalika anake wis siap mondok, dhek ya kuat mondok nih. Nalika anake wis wayahe sekolah, dhek kuat nyekolahne. Nalika ana gregesine ya siap berobat. Syukur-syukur nalika ana keluarga utawa tangga butuh, dhek ya siap nulungi, siap nampani, dan lain sebagainya. Iku semoga ku santri sing super sugih. Santri wis sing super sugih. Masa ya ana santri gedong terus cita-citane tuku pulau ngono kan ya bagus, tapi lek enek tenan bagus nih. Nek enek tenan bagus. Nembe niki wau kula niku badhe berangkat mriki niku dilalah wonten tamu mantan Menteri Perdagangan. Jagongan. Terus kemudian cerita, siapapun Gus nanti presiden yang akan terpilih, pokok semoga Menteri Agama ini tetap dipegang oleh orang NU. Aku jawab piye? Kula mboten tertarik oleh Menteri Agama. Apa hebatnya jenengan dadi santri terus bahasan berkhidmah, terus mek dadi Menteri Agama niku hebatnya napa? Dadi yo kiai ae lek mek dadi Menteri Agama. Betapa bangganya kemudian Lirboyo mengeluarkan alumni, atau Ploso mengeluarkan alumni, Gedong Sari mengeluarkan alumni Menteri Keuangan, Menteri Ekonomi, Menteri BUMN. Dan dadi enek tembok pecah-pecah ngene iki ya. Lah mangga Menteri Agama ya. La ilaha illallah. Hah? Buat apa? Kula atur nih. Makanya kula niku ana santri ngomong, "Kula sampun cekap Wahab, Gus, kula sampun cekap ngaos Muin, Gus, kula badhe sekolah nang ndi?" Mesir, Mekah. Teng pundi? Nyapo? Nyapo kowe? Ngaji yo, ilmune masae durung entek. Ilmune masaye Sarang, masaye Gedong, masaye Lirboyo belum habis buat kamu. Nek kowe pengen lunga rada adoh, Amerika, Belanda, Inggris, kok Hong Kong? Lek Hong Kong ya malih bayo. Wah, Pak Dewan ini desa tenan. Paham maksud kula jenengan? Mboten kok berarti kula ngentai, ya rada ngentai. Loh, karena tugas pokok Menteri Agama adalah memastikan kebinekaan, keberagaman, kerukunan umat antar beragama. Dan itu sudah terjamin karena bangsa kita, rakyat kita semuanya mengerti akan haknya masing-masing. Yo paling didik-didik ambil sekolah-sekolah diniyah, sekolah-sekolah madrasah. Iku lek menterine gak pate NU, malah luwih gati. Malah luwih gati. Mergo ngati-ngati tenan, mergo NU adalah mayoritas muslimin warga Indonesia. Ngati-ngati malahan. Lah iku lek menterine wong NU kaya awakmu mot. Sing tambah gedhi mondok gedhong tok. Kira-kira comot. Nah, ini kalau pengen ada santri yang kemudian ketika partene comot nih PKB angsal Menteri Perdagangan, hakul yakin tidak mungkin kemudian kader santri asli yang kemudian punya kelayakan menduduki pangkat setara Kementerian Perdagangan. Wajib ain naturalisasi. Karena apa? Karena tidak ada satupun dari kita yang kemudian punya kapasitas untuk duduk di sana. Mboten enten. Jangankan kok jadi Menteri Perdagangan atau Menteri BUMN atau Menteri apa, wah mungkin ono santri didadekno tim ahli ngono tok, malah tim ahli merepotkan. Tim ahli bikin masalah. Iku wis Mestine lho. Lek ndelok bentuke model koyo ngene, maksudku ngono lho maksudku. Ya gak, aku mek contone mek iki tok, aku gak duwe contoh liyane. Ya mek santri maksudku iki, lek santri liyane ya insyaallah rada lumayan lah. Eh? Lah wong santri sak rohku ya mek comot, sahek ngono kae. Iki mau tas kenal maneh rada lumayan, tapi yo gak meyakinkan, dromos. Ah. Lemes, lemes. Eh? Lah iya, semua orang yang pengen jadi pemimpin bangsa ini ketika ketemu kita sebagai warga NU akan menjanjikan Kementerian Agama milik kita. Panggah kon ngurusi kaji. Ya. Duwike kaji kuwi duwike umat. Ora kena diapa-apane. Dikembangkan ya rada subhat. Melas jajal lo ono santri sing gagah tenan. Ya ngono nggih, cerita-cerita jagongan kan ya bebas ae. Tapi gak critakno nang sampean. Pancen di antara jagongan kula ngoten niku. Lah nek pengen dadi kiai tenan, ora usah nang ndi. Gak usah nang ndi. Jenengan atos mireng Gus Baha napa mboten? Nggih mboten? Ngalim mboten? Ora tau nang ndi kuwi. Riwa riwi riwa riwi pantura tok. Riwa riwi mek narukan sarang sarang narukan narukan sarang. Tidak ada satu guru besar pun yang kemudian tidak mengakui betapa ngalimnya Gus Baha. Asli karya pondok pesantren Jawa, pondok pesantren Indonesia, asli karya Masyayikh Nusantara. Artinya bukan berada di mana kita belajar, tapi memang seberapa besar kemauan kita untuk kemudian pengen sukses, pengen iso, pengen pinter. Sampean ku arep diguak neng Afrika, nek pancen awakmu ora patek duwe himah, ya panggah goblok ae. Makanya la hurbata lil aqil wala watana lil jahil. Saya selalu mengatakan kepada teman-teman santri baru, la hurbata lil aqil wala watana lil jahil. Sebetulnya hanya orang tolol yang boleh kemudian gak kerasan, gak nyaman duduk dengan suasana baru, dengan situasi baru, dengan komunitas baru. Karena orang-orang cerdas akan selalu merasa duduk dimanapun itu adalah rumah, itu adalah tempat di mana dia bisa berkembang, di mana dia bisa bermanfaat. Iku wong cerdas. Hakadha qalahu Syekhuna Syekh Nawawi Al-Bantani. Oh, no, Pak. Coba kita lihat para guru-guru kita dulu. Guru-guru kita luar biasa. Makanya termasuk hal niku yang paling penting, Pak, sakjane. Bukan masalah hanya sekedar ndonga, tabarukan, koyok niatmu ngono kuwi. Enggak, Pak. Yang paling penting itu sebetulnya adalah, ya Allah, nazar fi siyari salaf as-salihin. Mergo malih kelingan aku. Hamdun Al-Qassar kalau wau An-Naisaburi yang tadi saya ceritakan di awal itu juga pernah mengatakan, man nadhara siyar salaf as-salihin arafa taksirahu, arafa taksirahu wa takhallufahu an darajatil ulama al-madiyin. Betapa pentingnya kita ini mendengarkan cerita-cerita, perilaku-perilaku, pengabdian-pengabdian, khidmah, perjuangan ulama-ulama terdahulu. Tujuannya apa? Supaya kita tahu betul betapa jauhnya kita dan orang tua kita, nenek moyang kita, kakek kita. Kula nembe wingi niku disanjangi kalih ayat kula, kalih ayat kula. Ada beberapa orang kemudian membuli, ada beberapa orang kemudian bukan membuli ya, mengatakan atau mencibir beberapa kiai-kiai. Ya mungkin itu kula dhewe. Jadi kula niku dianggap sebagai pewaris. Kita ini dianggap sebagai pewaris, bukan perintis. Kula meneng ae, kula mboten komentar kula. Kula langsung teng ati kula, alhamdulillah. Ketika ada orang menganggap kita adalah pewaris, karena sangat bahaya kalau ada kiai kemudian dia adalah perintis. Mboten enten, Pak. Kiai ini harus mewarisi apa yang dilakukan oleh orang-orang terdahulu. Nek gawe acara anyar ini bahaya, Pak. Bahaya, Pak. Al-qiraah wal ilmu iku sunnatun ya'khuduhal asaghir anil akabir. Walaulal isnad laqala man sya'a ma sya'a. Bahwa qiraah Al-Quran dengan segala kandungannya, keilmuan yang ada di dalamnya, itu semuanya adalah perilaku yang kita ambil, yang kita pahami, kita serap dari kiai-kiai kita. Dari kiai-kiai kita untuk kemudian coba kita amalkan pelan-pelan dan kemudian kita teruskan pada generasi berikutnya. Kok moro-moro ono wong, moro-moro gawe acara anyar dhewe tanpa pendahulu, ini menakutkan, Pak. Laulal isnad laqala man sya'a ma sya'a. Jadi saya pikir kita ini kalau bukan pewaris secara nasab, maka kita adalah pewaris secara sabab. Jenengan boleh jadi bukan anak kiai, jenengan boleh jadi bukan cucu kiai, bukan cucu tokoh atau anak tokoh, tapi yang pasti jenengan sebagai mutakharrij Pondok Pesantren Gedong Sari, jenengan adalah pewaris daripada para masyayikh Gedong Sari. Tapi jadi pewaris iki yo abot, Pak. Mergo al alaqah arrabithah baina syekh wa muridihi menika adalah nasyru ulumihi wasair ala manhajihi. Sampeyan iki tetep diarani alumni sing sah daripada para masyayikh Gedong Sari, daripada guru-guru yang ada, duka Mbah Yai Mo, Mbah Yai Taha dan lain sebagainya, apalagi guru-guru sebelumnya para almarhumin, selama perilaku panjenengan adalah sesuai dengan langkah-langkah yang diambil oleh guru-guru panjenengan dan dimanapun panjenengan berada tetap mengembangkan, mengedarkan, ngeser jero saiki keilmuan-keilmuan dan dawuh-dawuh, petuah-petuah para guru-guru panjenengan. Nasyru ulumihi, menyebarkan keilmuan yang sudah diajarkan oleh guru-guru dan juga berperilaku sebagaimana perilaku guru-guru kita. Angel loh, Pak, jadi santriku. Abu Bakar As-Siddiq pun mengatakan di awal khutbahnya ba'da wafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, innama ana muttabi' wa lastu bi mubtadi'. Kowe aja pisan-pisan ngomentari kiai. Kowe ngomentari kiai mesti malah kak dalili kowe. Tapi mergo sing cerita aku iku delalah bojoku, aku iki lek ngarepe bojoku bodoh. Dalil iku ilang kabeh. Tapi pas cetok sampean ngene iki langsung rodok ketok kiyaine aku. Lho tenan, tapi lek ngarepe bojoku papoh aku. Diceritani jenengan niku penak, Mas, tirose bolo-bolo niku. Tirose bolo-bolo netizen niku lho. Penak, kanten jenengan niku pewaris, bukan perintis. Loh. Yang paling berat adalah memantaskan diri untuk layak menjadi pewaris para guru-guru kita. Abu Bakar As-Siddiq langsung tegas mengatakan, lastu innama ana muttabi wa lastu bi mubtadi, di awal khutbahnya setelah Rasulullah Shallallahu alaihi wasallam wafat. Saya hanya penerus, bukan perintis, bukan orang yang memulai semua acara ini. Islam ini dibawa oleh Rasulullah Muhammad Sallallahu alaihi wasallam yang akan saya coba untuk saya teruskan. Kalau ada yang benar, fa'inuni. Kalau dalam langkah saya ini ada yang benar, maka tolong dukung, tolong support, tolong doakan, tolong bantu. Tapi kalau salah, wa in zughtu, tapi kalau saya salah, tolong saya diingatkan, tolong saya dinasehati, tolong saya diingatkan. Makanya menjadi penting tenan acara-acara koyok khol ngeten iki. Satu, ya kayak tadi itu, supaya awake dhewe iso matur suwun, ping pindho supaya awake dhewe iso ngerti kelas awake dhewe. Ngerti kelas awake dhewe, betapa kita ini jauh betul dengan para masyayikh kita, para ulama kita, para guru-guru kita. Aduh tenan, Pak. Muhammad Ibnul Arabi suatu ketika itu mengatakan begini. Beliau itu berpendapat, oh si, Abul Faraj Ibnul Jauzi. Abul Faraj Ibnul Jauzi itu mengatakan begini. Inni ra'aitu. Oh, gini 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 gini. Ra'aitu anna sama bil fiqhi wal hadis la yakadu yakfi fi salahil qalbi. Kita ini hanya ngaji fikih dan hadis saja. Ini tidak dianggap cukup oleh para ulama-ulama terdahulu untuk membuat kita menjadi pribadi yang baik, untuk membuat kita memiliki hati yang cukup baik. Illa ayyum zaja birraqaiq wan nadhar fi siyari salaf as-salihin. Kecuali kalau jenengan ngaji itu kemudian panjenengan tutup, panjenengan campur, panjenengan libatkan ilmu-ilmu raqaiq. Lek cara tenggen kula kados napa ingkang dipun waos kalian Gus Satok, kalian kakak kula Gus Satok, kados ngaos Ihya utawi sing bendinten dipun waos kalian bapak kula Bidayah, Hikam, atau kitab-kitab yang mampu melenturkan, mampu melunakkan hati kita. Atau paling tidak kita sering sowan-sowan kiai, melihat, mendengarkan dawuh-dawuh daripada para kiai, cerita-cerita para kiai-kiai kuno, mbah yai sepuh. Penting nih. Kenapa kok kemudian kita ini acuannya harus kiai kuno, bukan kiai-kiai kekinian? Tidak, tidak. Makanya kan sakjane rodok salah. Kados panitia haul kemudian ngundang orang yang kayak kita-kita ini kan asli jelas panitia sesat nih. Loh, asli nih. Masya Allah. Yakbidullahul ulama wa yakbidul ilma ma'ahum. Allah Subhanahu wa Ta'ala itu pelan-pelan mengambil satu persatu kiai-kiai, para kasepuhan-kasepuhan kita, dan di saat yang sama keilmuannya juga ikut terambil. Di saat yang sama keilmuannya juga ikut terambil. Fatansya'u ahdasun yanzu ba'duhum ala ba'd nazwal air. Maka akan muncul kiai-kiai muda dengan penuh ketololannya, omongannya membuat semua orang itu tidak nyaman, tidak tenang, dan saling bermusuhan. Sebagaimana adu wedhus lho, Pak. Apa bentikan wedhus apa jenenge? Gaprukane wedhus lho. Iku mek barokah kiai-kiai nom-noman sing ruwet-ruwet modele kaya awake dhewe ngene iki. Dan yang paling berbahaya adalah wa kana syekh fihim mustad'afa. Kemudian yang sepuh-sepuh tidak lagi didengarkan dawuhnya karena dianggap sudah tidak lagi menarik. Yang sepuh-sepuh dawuh-dawuhnya tidak dianggap penting karena sudah tidak dianggap menarik. Loh, bahaya, Pak, bahaya. Makanya kenapa kemudian kita para santri tidak boleh terbawa arus itu. Jenengan kudu tetap on the track bahwa ulama terbaik adalah ulama kuno. Ulama kuno. Ulama kuno. Sekelas Imam Nawawi ya ditakoki, jenengan iku koncone sapa? Duding kitab, iki kancaku. Iki kancaku. Lah, lek menungso-menungso kiai-kiai niku lho, sing kiai-kiai, sing jenenge kiai ya sing disebut ning jerone iki. Sekelas Imam Nawawi mengatakan bahwa orang yang hidup di eranya saja sudah nggak patek pantas jadi kiai. Mungguhe beliau kiai ya sing ana ning jero kitab kuwi. Lah, apalagi hanya kayak kita. Li'annahum tanawalu maqsudan naql wa haraju an suwaril af'al al ma'mur biha ila dzauqi ma'aniha wal murad biha. Karena para ulama-ulama terdahulu itu bukan hanya sekedar, ya Allah, memahami Quran, hadis, kitab-kitab kita hanya secara tekstual saja, tidak. Dia sudah keluar dari teks itu menjadi olah rasa, Pak. Cara jenengan salat jamaah mendina iki abot ora, Pak? Jamaah limang wektu mendina iki lho, Pak, abot ora, Pak? Engko lek ditambahi qobliyah, ba'diyah, abot berapa? Ditambahi duha, mujahadah, ditutup witir, tambah abot berapa? Tapi kenapa kemudian kitab-kitab kita menjelaskan ulama-ulama kuno itu biasa sholat setiap malam 1000 rakaat, 300 rakaat, hatam dalam setiap mujahadahnya, dalam setiap tahajudnya, hatam Quran? Mungguhmu piye ngono iku? Kok abot? Ya abot itu wis mesti ora usah, makane ora katakone abot. Iku wis mungguh awake dhewe setengah gak masuk akal, paham ora? Tapi kenapa beliau melakukan itu semua? Mergo kuwi mau, Pak. Karena beliau memandang aturan-aturan syarak bukan lagi sebagai kewajiban dan tanggung jawab, tapi ini adalah sebuah peluang dan kenikmatan yang luar biasa yang harus beliau nikmati. Yang benar-benar, bukan harus ya, benar-benar beliau nikmati. Jadi lamun toh orang mujahadah, bahkan Nabi itu sampai diingatkan oleh Dewi Aisyah, kan Nabi jenengan itu ghufira laka ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar, ghufira laka ma min dzambika wa ma ta'akhkhar, ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar. Jenengan niku pun disepuro kabeh kalih Allah Taala. Napa salat kok sampai kaya ngoten, kakinya sampai melepuh, kakinya sampai bengkak? Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi, Pak, Sayyidul Anam, Sayyidul Khalqi. Yang Allah Subhanahu wa taala mengatakan laulaka laulaka ma khalaqtul aflak, tanpa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kita semua tidak akan pernah tercipta. Salat sampai abuh sikile. Awakmu cantengen wis gak salat kok. Lah, salat sampai abuh, Pak. Karena apa? Karena ini adalah satu kenikmatan yang memang beliau pengen rasakan, satu keindahan yang memang pengen, yang memang beliau tidak pengen lewatkan. Yo iku lho, ana sing pecah iku lho. Coba, Pak. Abot banget. Jadi wong soleh iki abot tenan, Pak. Jadi wong apik ning ngarsane Allah Subhanahu wa taala ya angel tenan. Nah, itulah kenapa kemudian penting bagi kita-kita berangkat untuk acara-acara kayak haul begini ini. Kemudian anak-anak kita kita ajak kalau le deloken le kiai-kiaiku, deloken ujian-ujiane kaya apa, sabare kaya apa, tegaknya kayak apa, tekanannya kayak apa, tapi bahagianya kayak apa. Lo coba lihat. Ora awakmu mot bahaya-bahaya iku lho. Comot mantuk-mantuk gayane malah mantuk-mantuk. Apa-apaan comot ya? Kayak estu. Masya Allah, Masya Allah. Luar biasa. Mugi-mugi awake dhewe ya didik-didik iso niru lah. Lan muga-muga barokah niku estu-estu tumeka teng awake dhewe. Sing paling penting lek cara kula awake dhewe dadi santri niku kula cocok banget dengan bahasa bahwa mencintai orang-orang salih itu butuh perjuangan. Mencintai orang solih, orang baik itu butuh perjuangan. Tapi dicintai orang solih itu butuh pengorbanan. Butuh pengorbanan. Bagaimana guru-guru kita benar-benar mengakui kita sebagai santrinya? Makanya jenengan jadi murid itu ojo tau lali, ojo tau lali sedetik pun pada guru-guru kita. Kalau kan nyeritakne Ibnul Arabi, kalau malah kelingan. Ibnul Arabi ku tau dawuh ning ngene, nang itu ditulis oleh Syekh Mahfud At-Tarmasi dalam kitab Tarmasinya. Beliau mengatakan bahwa saya kailinge awale lali ya, awale. Awale apa ya? Idza qulta assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin aw sallam ta'ala ahadin faqsid bihi kulla abdin salihin min ibadillah min ahli samai wal ard mayyitin wa hayyi. Nalika awake dhewe maca assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, kapan we? Kapan? Pas wayah tahiyat. Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin, faqsid bihi kulla abdin salihin min ibadillah fis sama'i wal ard hayyin wa mayyiti. Maka otak kita, pikiran kita, tolong niatkan yang kita ului salam ini adalah semua hamba Allah yang salih salih, mbuh nang langit, mbuh nang bumi, mbuh jek urip, mbuh wis sedo. Fa innahu hina idin yaruddu alaik, fa innahu hina idin yaruddu alaika. Pasti uluk salame sampean kuwi mesti dijawab, Pak. Fa innahu la yabqa malakun mutahharun wala ruhun mutahharah yablughuha salamuk illa wa yaruddu alaik. Karena pasti, kata Ibnu Arabi, menurut tulisannya Syekh Mahfud At-Tarmasi, Pondok Tarmasi loh, Pak, pondok ini jenenge Pacitan, beliau mengatakan tidak mungkin ada satu malaikat pun, tidak mungkin ada satu ruh yang telah disucikan oleh Allah Subhanahu wa taala yang mendengar salam kamu itu kemudian tidak menjawab salammu. Wat taslim du'aun mustajabun fatuflih, mustajabun fatuflih. Salam iki, Pak, iki jimat, iki donga sing super mandi, sing insyaallah bakal awakmu bejo gara-gara maca salam. Makane assalamu alayka ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Kalau hanya kepada orang-orang salih, awake dhewe kudu konsentrasi dan meniatkan kepada siapa kita uluk salam, apalagi kepada Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bayangno, Pak, awake dhewe uluk salam ning Kanjeng Nabi. Awake dhewe uluk salam ning Kanjeng Nabi, Pak. Padahal Allah Subhanahu wa taala ndawuhne man sallama alaik sallamtu alaih. Sapa uluk salam be awakmu mesti kak slamet nih. Niki dawuh Allah Subhanahu wa taala lewat malaikat Jibril. Lewat malaikat Jibril alaihi salatu wassalam. Wis lah, aku mulai kesel. Wis pokoke ngono kuwi. Pokoke muga-muga awake dhewe kabeh didadekno dadi wong apik lah. Alon-alon pokoke muga-muga dadi wong apik. Sing paling penting muga-muga awake dhewe kabeh do gelem ngaji. Mergo gak mungkin awake dhewe apik nek gak gelem ngaji. Ngaji. Ngaji, pokoke ngaji. Goblok-goblok lah pokok ngaji. Lek goblok iki kan gawan bayi. Lah maksudku iku pelan-pelan diminimalisir pergoblokan kuwi dengan terus melu ngaji. Ojo nyerah. Ah, kula mboten bakat kok, Gus, ngaji, Gus. Yo terus jajal ae. Engko lek pancet ae panggah goblok ae. Ya minimal awakmu demen kambek wong sing iso ngaji. Nek awakmu demen tok gak iso, ya aja ngrusuhi wong sing iso ngaji. Wis ngono. Ya pancen ngono kuwi dawuhe. Kadang kan enek wis goblok gak gelem ngaji, enek wong iso ngaji. Suwere. Enek model ngono kuwi. Aku ya ora enek apa? Kata yo gak kathah lah, Pak. Enek ngono lho, Pak. Enek ngono lho. Aja akeh, gak akeh ngono kuwi, paling yo sak kecamatan lah. Heeh. Lah, tenan enek model ngono kuwi. Lan monggo sareng-sareng kita dongaaken mugi-mugi kiai-kiai ini awake dhewe niki mugi-mugi tansah pinaringan sehat wal afiat. Guru-gurune awake dhewe kados Mbah Taha. Mbah Taha niku kan Tasik Timur nggih. Masya Allah, mugi-mugi tansah sehat, kados Pamuh ya wis gak patek sehat, kados kakak kula piyambak Gus Sato, ya gak patek sehat, sing sehat kok kowe, la ilaha illallah. Gitu, muskil gak jenengane? Sing model ngene kok malah sehat. Wong gak jelas manfaatnya kok sehat. Tapi ya gak apa-apa. Tapi wong Allah Ta'ala nyiptakne nyamuk enek manfaatnya, mosok ngene enek ya enek lah, enek lah, enek lah, enek, enek manfaatnya, Mas, ya didik. Ah, muga-muga guru-gurune awake dhewe tansah sehat. Paringi panjang yuswa, Masya Allah. Lho tenan, Pak, angel, Pak, angel tenan. Golek kiai saiki angel tenan, Pak. Kula niku wong ploso, Pak. Biyen kula niku Ningali wonten Mbah Yai Din, wonten Mbah Yai Huda, wonten Mbah Yai Mi, wonten Mbah Yai Fuad, wonten Mbah Yai Munif, wonten Mbah Bubat. Aku cilik-cilik ketok gagah-gagah. Koyok-koyok wis 150 tahun lagi kita semua akan ditunggui oleh beliau-beliau kala itu. Ternyata cik pirang dino moro-moro satu persatu guru-guru kita menghilang, guru-guru kita dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Taala. Lah, bocah tolol-tolol kaya awake dhewe moro-moro dipaksa dadi kiai, ya balul lah. Arep gak gelem dadi kiai iki kadung anake kiai, arep macak njajal dadi kiai kok abot men dadi kiai. Kiai gak patek oleh nglumpukne dhuwit lho, Mot. Gak cerita. Lek dhek kan kadung cita-citane gak pengen dadi kiai, makanya gak ceritani. Kowe iki wis bener. Ngono lho maksudnya. Kowe iki wis bener. Lek kaya aku ngene iki jek rada duwe cita-cita dadi kiai. Lah, kula niku ya mboten patek nglumpukne dhuwit. Tapi nang ndi nggon jenenge kiai iki pancen rada angel keluwen. Kiai niku piye to, Pak? Pak. Pancen gawan bayi kiai niku pancen dhuwit kudu teko, Pak. Aja sampai golek. Wong kiai lho, Pak, Pak, santri teko meneh duit, ngono maksudnya, eh? Lah, senggare awakmu gak ngono iki mergo kan gak patek mantep kowe, eh? Gak patek yakin. Nek kula kan super yakin. Gak wacane Waqiah mendino. Gak wacane Nariyah. Lho, kula niku gak ngawaki, Pak. Diomongi sapa nih gak ngawaki. Diceritani wonten alumni Lirboyo. Lho, saestu niku enek alumni Lirboyo, mbiyen khodame Yai Imam Mahrus Lirboyo. Khodame Yai Imam Mahrus Lirboyo ngopi. Lah, iki bedane ngopiku ambek ngopimu gak duduhi tok ae. Ngopi. Cerita deh. Dadi anu, Gus. Aku mbiyen niku nderekno Yai Imam. Nderekno Yai Imam didhawuhi. Le, dawuhe bapak, maksudnya Mbah Yai Mahrus. Wong iku nek bar salat maca Nariyah minimal peng 7, syukur-syukur peng 14. Peng 14 apa peng 11, lali kula niku. Mergo munggo kula hitungane gak penting. Maca Nariyah ba'da kulli maktubatin minimal peng 7. Aku sing tak iling-iling nek minimale kuwi. Angel gak duwe dhuwit. Kula ya mboten ngreken. Tapi mancep, Pak. Dan tidak pernah saya tinggalkan. Lho, kuwi aku. Padahal saya ngomongi ya wong gak jelas ya. Tapi kanggep jelas karena dia dulu pernah khidmah, pernah ngodam teng ini Mbah Imam. Mas yo khodam, mas yo mek supir, mas yo tukang isah-isah, tapi nek tau nyanding wong solih pasti punya benih-benih, punya sinar-sinar kesolihan yang layak untuk kita pegang omongannya. Kalau gak penting sing ngomong sapa, sing penting omongan iki penting. Lan iki urusane mbek duit, iki ya bahaya. Eh. Bapak kula dawuh, kula cilik umur kula 5 tahun apa 6 tahun. Ngapalne Waqiah ben gak kere. Bapak kula gak tau nyangoni kula. Gak tau belas nyangoni kula bapak niku. Saestu belas gak tau nyangoni kula. Wong kula niku SD 6 tahun, sampai saat ini jek iling kapan disangoni bapak. Disangoni Rp500 kelas 3 SD, pisan tok. Wah, tapi zaman semono Rp500 rasaku sekolahane arep tuku, Pak. Akeh tenan. Rp500 zaman semono iki akeh tenan. Ora tau nyangoni bapak. Tapi aku jek urung sekolah wis didhawuhi bapak, ngapalne Waqiah le ben gak kere. Kowe minimal sore maca ping 3, ya, paham? Ben sore maca ping 3. Kula arep bal-balan, arep pedahan, arep mancing, arep ning ndi ae. Sore Waqiah ping. Wangel kula niki gak duwe dhuwit, kula sampe bingung kok ngian. Lho, tenan iki. Niki mimbabi takabur ya. Ora mimbabi tahaddus bin nikmah, ora. Kula sampe bingung, aku kok gampang duwe dhuwit ya. Mergo apa? Mergo aku super percaya kambek dawuhe guru-guruku. Mantep, mantep pol. Kula niku jek dadi manten. Wallahil azim niki dadi manten, duwe tabungan 2.200.000. Tenan nih, Pak. Sampeyan wis kesel, Pak. Sik dulu, Pak, iki penting iki. Ya ora penting, tapi pengen cerita ngono lho. Eh. Ora penting sakjane, tapi pengen cerita. Duwe tabungan 2.200.000. Dadi manten iki. Prosoku wis akeh dalam rangka. Iku lek ku nyelengi wis suwi. Mbuh entuk rampokan ko ndi aku gak ngerti, pokoke dhuwit 2.200.000. Sing rencanane aku, sing rencanaku arep tak gedolan. Saking pingine aku iku ngerti ana gunung ning donya jenenge Gunung Bromo. Ah, oh aku Masya Allah, bapak kula niku lek ngerti kula dolan mek teko Nganjuk ngeten tok, diajar kali bapak. Iya, Pak. Niki nyekseni niki sesat niki sitok niki. Lha saestu. Mboten nate teng pundi-pundi kula niku. Mboten nate. Dulur-dulur kula, kanca-kanca kula kabeh dolan, aku gak tahu. Gak tahu SD kelas 2 ana rekreasi zaman kuno. Nek saiki ganti jenenge. Apa jenenge lek ngarani? Tur. Oh, ah, iya tur, sadurunge tur kaya enek. Ah, ngono kuwi lah pokoke. Gak oleh aku ambek bapak. Sak kelas kabeh lunga numpak bis. Aku nangis mbrebes mili aku. Ya Allah, bocah-bocah dolan. Kula mlebu to, ndelok bis wis lewat, kula mlebu teng omah, mlebu teng garasi, eh kok garasi. Mlebu teng apa ki jenenge? Gapura iki lho. Gapurane pondok iki lho, gapurane pondok. Mlebu zaman semonten niku kan abah niku tasik daleme ning ngene Bu Butuh iku lho. Pedan ontel abah niku. Diderekne lare-lare kathah. Terus nyawang kula mbrebes. Nyapa kuwi? Wedi aku. Aku wedi. Nyapa kuwi? Meneng aku. Pani ambek abah. Nyapa? Akhirnya lare-lare enten sing matur. Jawane mungkin Guse niku nelongso, Yai, kanca-kancane sami rekreasi, tapi kowe ngerti rekreasi ning ndi? Mek ning iki lho, apa ki jenenge? Eh, Nglangi apa jenenge? Kediri lho. Wah, Pagora. Masya Allah. Loh, eh aku bocah kelas 2 SD ya, Pagora itu top-topan lho zaman semono, ngawur kowe. Eh. Iya ta? Loh, kowe aja ngentai kowe. Piye jare bapak? Nyapo? Wis sampe ning omahe, manut abah. Abah dalil langsung apal kula sampai saat niki. Assalamatu ala man ittaba'al huda wa syaqawatu ala man ittaba'al hawa. Kowe pengen selamat, manut abah. Abah iki jawane guyon. Abah iki kan, bapak kula itu jenenge kan Nurul Huda. Kowe lek pengen selamat melu Yai Huda. Lek kowe pengen celaka ya turutono karepmu kowe. Meneng aku. Tapi terus bapak niku ndhawuhi kula ngeten. Kowe saiki gak iso metu ning ndi, wis pokoke manut abahmu ae, manut abahmu ae. Sesuk kanca-kancamu kuwi dolane gak mungkin luweh adoh tinimbang dolanmu. Kowe esuk kesel dolan kowe. Kuwi dawuh bapak, pokok manut aku sik. Pokok manut aku dhisik. Engko dolanmu paling adoh. Kok ya tenan to? Masya Allah. Dolan sampai sedih kula nyawang apa jenenge? Nyawang aspal. Saestu kula niku. Sing jenenge kasat lantas niku pun kesel ngurusine awake-awake dhewe tok niku. Lho tenan niku. Sampai kesel. Ya selamat aku duduk wong Nganjuk. Ah, wong Nganjuk kasat lantasnya mesti gak bersahabat mesti. Aku wong Kediri ya dadah. Eh. Loh, oh, tapi nderekne dawuh sesepuh penting, Pak. Nderekne dawuh wong tua iki penting tenan. Lha pancen tenan akhirnya. Biayaan tok acarane. Kula lho tangi turu cek mlethek urung patek sadar. Moro-moro wis dibisiki, Gus, wancinipun teng Blitar. Dibel maneh, niki wancine mriki. Wis arep ngletak jam 8.30, Gus, niki wancine Nganjuk. Ning atiku, beh comot jan ngrepoti tenan ning atiku. Terus kelingan. Gara-gara niku takok, acarane apa? Haul. Haule sapa? Mbah Yai Mustajab. Langsung ngadeg aku. Oke. Berangkat aku. Berangkat. Lek haule niki. Lah, sepenting muga-muga pondok iki lestari. Muga-muga pondok iki lestari, bolo-bolo sing ngaji muga-muga tetep istiqomah lan muga-muga khodam-khodam sing do mulang nang kene kabeh muga-muga paringi kekuatan lahir lahir batin kabeh Allah Subhanahu wa taala. Kula ngapunten saestu dhateng sedaya para kiai, sedaya putra wayah Simbah Mustajab. Sun nyuwun agunging pangapunten, nyuwun agunging pangapunten lan nyuwun tambahipun pangestu. Nggih mugi-mugi kados kula-kula sing boten jelas ngenten iki mugi-mugi estu-estu dipun paringi pitedah, paringi pitulung, mugi-mugi nggih saged alon-alon nderekaken khidmah para masyayikh. Ngapunten ingkang agung, akhiran wal afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.